Lah iya, ngene iki kadung sibuk kabeh awak kena kancane. Kadung awak sibuk kabeh nelponi. Kon pikiran kurang penak iki. Gak tenan to. Sapine sopo nang nek kene. Ambekan lapo yo sepi temen. Apaan siapa itu? Jantuk. Oh yang matu pakai? Siapa itu? Baca saya kamu naban. Wah, lagi apa anaknya? Siapa kan? Aku mas. Loh, sama itu siapa dak? Loh, sama siapa mas? Oh, cocok hantu ya man. Ngawut aja, ya sama ini kucing hantu. Lapo terus gini. Dewi mana man? Ya tak karapus deh. Aku dari emaknya anak tunggal, nggak ngono mas sih. Aku ini juga kan bakung merene kok baru balik kembaranku sih jenenge Dono. Apa sama yang jenenge Dono? Tutuk mas, jenengku Dino mas. Dek kene gak ono mas jenenge Dono. Awake kok mirip temen sih? Herman ya? Heran mas, kok Herman? Oh iya, heran. Asalmu kok ndi? Di Jakarta mas. Dek kono banjir ae, terus aku pindah nang Surabaya. Keberak kerasan mas, ngamuk tok terus pindah nang Malang aku. Pindah-pindah yo. Aku kok gak percaya sih niki. Sumpah mas, tenan iki. Waduh rek. Masa awake dhewe ngipi ya? Kayak dhewe padha persis ngene. Awake koyo serial sama kumbara yo di TV. Awak kontrol alas kok ngene. Iko wong ajaran kok penjualan kayak ngono iku. Lah iya. Iya. Loh, apa mana ini? Selamat siang di sana. Wadah, ketuanya kalah gondang ini. Iyalah gak butuh nembak lampir. Hati-hati kalau ngomong di sana. Saya punya ilmu renyah bumi. Hahaha. Rengkah bumi, renyah bumi. Oh iya, rengkah bumi. Dikini harus senengin Dino. Aku Dono. Jane umumnya pendengar kondisi. Aku mah senengin Dino. Iko Dono, iki Doni, akeh men kembaranku. Mumet dah ku tambani. Ngene dulurku kabeh, sejatine aku iki murid Mbah Nono. Loh, lah iku lek mbahku. Aku diutus mbahku nang tlatah kene kok dulurku kabeh. Kok beneran ketemu sampean kabeh ning kene. Wis saiki ngene ae. Aku terus mbahmu, putra kau ngrasakno awakmu kabeh, Loh, ayo sih. Salsa, aku cek gini. Lo, guru. Ngene lho rek. Iki ngono gawe pangeling-eling awakmu kabeh. Apa sih kok tak dadekno akeh koyo ngene? Iki ngono wujude wateke manungsa sing maneka warna. Dadi awakmu kabeh aja gampang rasane wong maido wong. Lek awakmu dhewe durung mesti. Aku wis mundur gak berjuang.
arek berjuang bareng aku ora gelem. Dadi manusia